Bijak dalam manggola. Ayo le. Singo Manggala Yuda. Indonesia. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ayo, keteran, kalau aneh keteran. Lelo, lelo. Bang Nari, monggo Singowage
Bang Ari, Mas Kotok. Oh ya, Singapura. oh, huta, wae, huta, wae, yo, Indonesia. Lelolo. ya, wae, oh ya, Oh.
Tik, iki anak sing jaduk nek ganangi sawere nembok wong 20 sawere 100. Maju. Wong iki yo golek dhuwit lho, Nduk. Ngono lho. Kowe iki seminggu duit 10 juta yo oleh kok dancuk. Dak maju. Aja turu. Dancuk ipo. Dancuk kowe. Dak cepet. Ngesakne koyo malahe koyo ngono ku lho. Hei. Dek, aslimu ngendi kowe? Jadi kenal bola-balik rene kok. Ya Allah, aku ya seneng Mbah Jaduk iki ning kene, aku ya ditimbali rawuh dugi mriki. Amargi jenengan nggih kelingan kula tasian. Iya, pangga. Lah kula niki pun teng mriki kalih taun mboten ditanggap tiyang mriki niki napa niku acara halal bihalal isih kelingan aku Mbah Jaduk iki. Jeng ngono kan ya ora ning dhuwit ki ora ning reya. Aku dhewe iki ya ora paham lho, Mbah. Lakunan ora ki karek wahyu karo ku lho potongane songkane lho. Iki ta? Iya. Kipling iki. Iya. Trayembel iso. Urung-urung tak jipukne dhuwit ki lho. Adek ya. Koplo satu-satu engko ben disawer titik ning C. Oh ya, Mbah. Heeh, tapi yo sik aku ki tak pentas ning kene ben ngerti masyarakat adek iso. Dadi tenanan karo ora. Heeh, yo siap tak anu sik lah aku ki. Iso. Salto jembalian sik ben ngerti masyarakat iki sejatine Andre iki sapa ngono. Adek iso. Ado-ado saka Ponorogo lho. Ponorogo. Heeh. Engko lek nek titik nyawer 100 tak tambahi lah isbar Ngono nek iso ngono lho. Aku ndak semangat. Sawer kabeh iki Dik. Sawer sik Dik. Disawer sik Dik, ngadeg kok Dik. Sik Lendri nyambut gawe. Ndang, cepat. Kowe ki anak sing jaduk kok klutar-klutur dapur. Sabar ya, Pak. Jajar kana ngadeg sik. Gek koplos tenanan. Ngadeg jajar. 8 apa 10 apa 20. Iya, urung iki maju. Dadi pamonge blatare kaya aku reneng tetep sak ngesore. Kendele ya sak ngesore. Sak galek lho aja pikir wae dapure boto-bote. Kuwi dirumokne Mbak ayo jajar kabeh. Jajar. Yo, jajar. Andre. Oh iya, wis to tenang ya. Kowe tak golekne dhewe Mas Les, tenang. Yo urut. Urut ndi ge? Yo sing cilik sik. Ayo, salto sing apik Mas Les, dikendhangi Mas Les. Yo. Salto. Yo, salto yo. Salto lho, ora una-unu rene, iso kok kono bareng rene salto nek iso. Ono dibaleni. Ha, dibaleni. Ayo, baleni Mas Wis. Iya. Ayo lo. Genti. Ayo. Yo.
Mbah Jaduk, Dalem. niki sedaya sing kecil-kecil sampun niki kantun sing ageng kalih niki, nggih to? Iya. Lek umpami cah cilik niku 100, nggih terus masa sing gedhi tuan rumah apa jenenge bintang tamu. Iya, bintang Masa ya anake tok mbae ora nyawer. Ngene. Piye? Engko 200 kuwi 100 kuwi lek bar madang tak tampi nyatus. Leleh bar madang kowe mesti lali yo. Lali eleh, lali tak pal lali. Ora no. Arek iso. Ora lali. Ya Ora iki lali. kari sing gedhi to iki. Iya. Ya isih ra Mbak Ti, Mbak Ti. Kowe iki kesusu ngalih to Mbak Ti, kowe iki arek iso. Sing urung wong pira? Wong kalih niki wong loro no arek iso. Dik, wong pira sing urung? Wah, Arek sitok sing urung. lho kalek sitok. Kalek sitok itu. Iya. Lah mosok ditum 50 teting. Lah 50 teting mosok. Iki jane wong pira to? Jiro, Lu. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lah terus 10 bener, Dik. Kurang sitok. 10. Sik, wis terus koprol. Terus ki kok 50 teting malan aku. Arek iso. Yo pakai nyatus Oh. iki ditambah 100. Ya wes, ya wes. Geti iki ya aku. Lek koprol lukur-lukur karek 20.000. Ya wes. Repot ya Mbak Ti kowe iki. Yo alah. Kene. Ora koprol, Dik. Yo koprol, yo koprol. Iya. Cepat. Wih, urung. Bagamu 2000 dijan 2000 tin iki. Kowe nyapa? Kowe nyapa? Sakit teko ngarep teko kene. Mergo ditambahi. Hei. Putraku iki nomor 2. Iki ireng apa ora? Iki ke elek apa ayu? Ayo. Ya wis bener iki. Lah iya. Bapak ireng ning wong ayu. Direk. Iki yo jadel lho. Iki Iya. tenan murah. Lho kake kowe ya. Lah aku ki ning kono ngenteni langlunge biasane ndang dingin ngene-ngene. Lah iki meneng ae ngene. Ae lho. Arek iso. Lek iki berarti jadil Mbak Titi iki. Iya jadel sak putrane. Iya, tak adek iki kene. Cepat.
Opo tetes banyu koto anetes ati pikir rasa ratiko aku ninggal nistiramu nanging Dre. Kabung iki bojomu yo ora marah lho. Apa-apa iki beda. Sik to. Nyapa to? Oh iki koe. Piye. Jatil. Iya. Ning kene nggo sangu mosok tak tengah teko kono. Iki joget ki ora enek duit iki nyantri parane aku. Ade. Yo aneh manggan. Ora iso. iki ki ora enek duwite lho. Lah soalnya apa? Lah Mbak Titik lho. Ayo ora iso. Hei. Gaya Mantan Grimondoli. Oh iya. Taman iki kan. Dong Bandeng. Iya iya. Iya. Dong Bandeng. Lho, Dek tak bayar lho, Dek. Aja mana ora ning nggonku. Dapet we, cepat. Yo urung no. Nek iki urung ditabung kok ene. Iya no. Ayo. Iki kan mang piye to kok iki ora to. Piye to. Make Dre. Ayo. Iki tenanan iki. Aku tenanan iki. Reyokan yo resiko lho ya. Sing kurang bener apa neh iki? Ya. Matur nuwun tratik Pisah. Pikir-pikir kurang Titik ki kurang maju titik. Titik kurang maju titik. Iya. Ora lho. Kowe iki aku ki wis kaya ngono. Dung nyapa gusu. Gusu welan. Aku ki wis janong. Satu ambekanku mentek. Lah kok 2000 lho. Sawerno. Ndak koprol iku ditambah 100, 2000. 100, 2000. Yo alah. Jajali awakmu sakmono ya. Aku ya. Kowe genti, jale. Penroh aku penroh. Oh ya.
Piye wah. Piye wah. Piye? Ora turun apane? Lah ora lho, aku gumun. Mbak Titik iki kawit ning kene. Wis sing rono sing rene wirawiri kira-kira apa ya anu kira-kira. Apa rasa uyuh wirawiri wong genah duit wis disawet nek ning kene lho. Ya iso kok ya dikempet ae gumun aku. Di rumah saku iki sida tok kene apa ora? Ana iso. Oh. Le malah 5.000. 5.000 iki oleh apa iku? Oh. Apa? Ya tuku pentol Dri kok Dri. Lah pentol piye? Pentol saiki lan 5.000 kok plastik larang. Yo. Arek iso. Oh. Arek iya. Penak manut Dri. Ya aku manut tok pokoke bose. Heeh. Pripun iki? Aku saltone. Urung piye nah? Edrek neh Dri. Ora edrek tambah Dre, Edrek ning sapa? jogete sing gua aja. Ning sapa iki edreke? Aku sik ning sapa? Yo. Cepat. Yo. Sokor ya. Ya jogo deh ya. Yo ya. Piye? Piye buah. Andre, Banter kleru. si doleh tenan. Oleh piro Dre? Oleh piro Dre? Aku untuk 100.000 iki. 100.000 bonus putune Mbah Jaduk sisan. Wis jan masuk.
Degol ya anu akeh, putune wonge ora enek pumpungan. Ndak jajalan Tak jajale yo. Domo Tak jajale. pumpung Mbah Jaduk ora enek. Yo. Oh. Wis to, penak-penak piye penak piye. Empuk. Mbak Dima. Iki empuk lho Mas. Mbak Dima. Iki yo penak. Mbak Dima. Ya Allah, Dek. Kowe sing sabar ya dadi wong wedak. Lara atiku Mas. Ya Allah, Atiku lara. Ora lho. Wis radil iki aku. Iki dihapusi aku iki. Lah wong sing teko malah wedok lho Mas iki ya enggeng Mas awake kok. kowe sing sabar ya dadi wong wedok. Atiku lara Mas. Matane, ati ora ning kene nggone, ati ning kene lho. Ning kene ora apa. Tutup ono arek iso. Bocah-bocah iki jare lungguh kabeh. Lungguh. Nah, lungguh. Tak mana. Nek iso. Kowe iki dadi wong wedok sing sabar. Iya, kayak wong lanang iki kudu nerima. Eling. Nerima lah oleh boton tangan iki piye aku. Ya Allah, wong ayune kaya bidadari, kowe iki urung jajal golane kaya piye? Nek iso jajalan golane. Jalan Mas. Arep 100 ora? Lah arep 100 ndang jajal aku. Aku mbok 100 200 wegah iki. Tenanan aku. Tawa dong. Oh, mbak iki lho ngimel karo aku. Oh, gawe iki pesen aku. Hei, Dek. Aku lho tak bayar aja mana kowe. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Jenengan kersa edrek kula, Mbah. Iki dhek iki mesti utang ning kowe to? Iya weh. Arek iso utang ki piye ora bayar arek iso. Kowe dhek iki kurang pira selawe? Selawe. Ya Allah. Selawe Mbak sik Jaduk ki ya Allah. Kowe iki Aku ke selawe sik dinyang, Mas. selawe sik dinyang. Ya Allah Mbak Jaduk. Piye kowe ki soleh burung? Lah kuwi oleh kok ngendi kuwi? Nggih. Iki yo Pak belum kono. Kancaku mancing Kak. Kuwi masa iya? Piye? Iki sido jelek adrek ora? Yo wis, Pak. Arek iso. Kowe iki lho, bar nyedrek. Bar. Kuping iki ning kene kuping iki. Bar kono to, bar adrek kok kono baru terus moro nyang Mbak Titi ngono. Arek iso. Yo wis. Iki tak lakoni lho. Yo. Iki lak ora awakmu aku. Iya, domongi arek iso. Ayo, tenanan. Yo.
lho ya. Iki ngawur e. Kowe rene-rene tak omongi. Tak omongi kowe kene yo. Kowe iki aja sembrono lho ning kene iki aja sembrono. Arek rumah. Iya wis arek iso. Kowe aja sembrono, Jelek. Kowe aja sembrono ning kene. Nek apa, Dre? Kae iki juru kunci kene lho. Ya apa juru kunci? Aja ngawur ning kene iki ngawur. Kowe ngerti, Bra? Kowe iki kok Mas. delok to. Wong iki didelok saka ciri-cirine wis ketok. Wong iki lek brengos sing kandel sak gapura, mesti wis juru kunci. Iya. Ngawur. Aja kaya ngono kuwi lho. Iki, lha iki sing Mbah Reksa. Oh, Mbah, ngapunten nggih. Ngapunten nek lepaten. Aketan papat nggih mboten napa-napa, Mbah. Tak iso. Betul, heeh. Ya. Ya. Sedelu teh. Ya saliman sing apik. Nah. Tekan ono njaluk ambung ora? Njaluk ambung ora? Jane lah karo Baci. Hei. Ci Baci. Nyapa? Sakjane karo kowe kuwi. Cara jangan iki jangan tangkleng. Iwak tahu kadung pengengeng ora mlebu. Ya ora mlebu. Ora mlebu iso panggah ora mlebu iso. Mlebu nyepet lekek. Jangan bening akeh banyune. Masuk. Kadung cingking tinggal mlayu. Ya iso. Numpak sepur. Masuk. Ya kleru jarak. Ya toh. Lek kadung cingking kok tidak diutang. Nah, ya, iki Mbah, iki ki sing urung keduman siji iki mesakne aku. Jagat mau nek iso ya ora usah diedrek kuwi langsung rene ae. Heeh. Ya, langsung. Iku motor tenan. Lah iya, iso. Mbak aku belum. Wis rata. Nah, aku 100. Oh, dalane 75. Sing oleh berarti iki selawe. Oh ya ngono. Dalane 75. Ya, jebuk jale. 75 ping. Adek rumah saku. Iki sithik edeng ganti yoan. Iki ke ya enek sing arep nyumbang barang ning kene. Dadak nekane dadak kaya geger, nekane ganongan jumlahe 10. Jatilane sakmene mbane nek ora Mbah Jaduk ora enek ngene iki. Jatilane sakmene mbane sing wedok ora aku tak ya, Mas. Tepuk tangan. Ngene iki nek ra jerit payahe Mbah Jaduk ya ora kaya ngene iki. Biyen wonge apa jenenge dolan adoh kono doh kene oleh bolo-bolo saiki oleh bolo akeh dilumpukne ning omahe kene. Tumplek blek dadi siji ning kene. Jan tepuk tangan untuk Mbak Jaduk pokoke. Tepuk tangan nggih, monggo. Nah, iki yo enek dadake selawe, iki barang enek sangka adoh Ponorogo nyumbang iki nggih. Ha iki. Yo Mas ganongan Mas yo.
Oh,